Tlaga Sarangan. Ing jaman biyen ing lereng Gunung Lawu ana pasangan petani sing uripe prasaja. Wong loro kuwi jenenge Ki Pasir lan Nyai Pasir. Saben dina dheweke nyambut gawe ing sawah kanggo nyukupi kabutuhan uripe. Senajan uripe prasaja, Ki Pasir lan Nyai Pasir tansah urip rukun lan sregep nyambut gawe. Kang, ayo cepat menyang sawah. Dino iki kita kudu nandur supaya sawah kita bisa panen apik. Iya Nyai, aku uga wis nggawa piranti kanggo nyambut gawe. Muga-muga Gusti paringi rezeki sing cukup kanggo awake dhewe. Nalika lagi nyambut gawe, dumadakan Ki Pasir weruh ana barang aneh ing tengah sawah. Barang kuwi endhog gedhe banget, luwih gedhe tinimbang endhog pitik utawa bebek. Ki Pasir banjur nyedhaki lan ngangkat endhog kuwi. Nyai, deloken iki, aku nemokake endhog gedhe banget ing sawah. Aku durung tau ndelok endhog kaya ngene sadurunge. Wah, pancen gede banget, Kang. Ojo-ojo iki endhog saka kewan aneh utawa kewan gaib. Ki Pasir dadi penasaran banget. Dheweke mikir yen endhog kuwi bisa dipangan. Tanpa mikir dawa, Ki Pasir banjur masak lan mangan endhog kuwi. Sakwise mangan endhog kasebut, dumadakan badan Ki Pasir dadi panas lan krasa aneh. Aduh, Nyai, awakku kok rasane panas banget. Tanganku dadi gedhe lan awakku kaya malih. Astaga, Kang. Awakmu kok saya dawa lan gede kaya naga. Ora suwe, Ki Pasir malih dadi naga gedhe banget. Awak naga kuwi obah-obah lan muter-muter ing sawah lan alas ing sak kupenge. Amarga gerakan naga kuwi gedhe lan kuat, lemah ing kono dadi ambles lan retak. Saka njero lemah banjur metu banyu sing akeh banget. Banyu kuwi terus mili lan saya suwe saya akeh nganti nggenangi wilayah ing sak kupenge. Sawah lan alas ing kono dadi kebak banyu lan pungkasane dadi danau gedhe. Duh Gusti, saiki panggonan iki kebak banyu. Aku ora nyangka kedadian kaya ngene. Miturut cerita rakyat, danau gedhe kuwi banjur dikenal kanthi jeneng Tlaga Sarangan. Tlaga iki ana ing wilayah Magetan, Jawa Timur ing lereng Gunung Lawu. Nganti saiki Tlaga Sarangan dadi panggonan wisata sing apik lan akeh wong teka kanggo nikmati pemandangan alam sing endah. Legenda iki isih diceritake saka generasi menyang generasi, minangka bagian saka budaya lan cerita rakyat masyarakat sekitar Gunung Lawu.